seneng berarti si Rai Kristok percaya mengkot bakal jadi penyanyi mengkono ya. Iya Kang. Sumbang si lagu. Riwe kini Rai kami anak putus sangyang. Iya. Kanggo langkah selanjutnya menurut sira priwen. Rod sawangen dening matane sira ora samar ora pangli wong Cirebon lumakun mrenengaken. Berarti wis jelas bakal luru tindak aku perkawinane. Oh. Wah, pada turu loh. Rada adoh rupane wat iki. Kabuan semono geder, iya. Masih pada turu. Ayo mangga. Aduh. Ayo mangga. Oh, iya ketuanya. Ayo mangga. Lah. Mangga. Tabuan dus geder pada turu, iya. Sampai pada tangi turu sih Raya. Rod tunggak jati ning pesarean. Nyanda ngasih kayak ngapa wong Cirebon niki. Ketenger. Nanti bakal menentukan masalah perkawinan. Iya. Astagfirullahaladzim. Kangelan temen menggawe gudak-gudak. La ilaha illallah. Tolini gawe kaberan. Sing areng tugas sing dari kewajiban. Aduh ninggalakan bumi Cirebon. Tujuannya pengen tekan ning Gabus Gamel. Nyatane perjalanan isun iblis sia-sia. Wis ketemu ya, kelawan apa sih tadi tujuan isun kelawan sampean? Karang Kendal kali wungu. Manggo. Sendal wong edan. Pinangaran Cirebon ya. Ya, Biaran siapa kana? kelalen kerisun. Iya. Astagfirullahaladzim. Lalen tato. Aduh. Wis lawas ngayaden mbak ketemu nepangaken. Isun pejabat bumi Cirebon. Iya. Kagelar Pangeran Pati ya isun manusane. Pangeran Pati. Iya. Sira iki arep nentokaken masalah perkawinan tah. Bener. Tekan yang Gabus Gamel ki. Ora salah kelawan apa sing dadi tujuan isun. Adoh ninggalakan bumi Cirebon, teka ning Gabus Gamel, pengen banget isun ngupai weruh kelawan apa sing dadi kehendake Gusti sesembahan isun kaya dereng sesembahan sing ana ning bumi Jaruban. Rok, secara lumrah omongaken apa sih tadi tujuannya pemimpin Cirebon sawise tekaan ing Gabus Gamel. Sedurunge isun jaluk jembar ning Pangapura, bok bilih pangucap yang kula iki dianggap sawon dening sampeyan. Jujur isun ngandika, ora bakal tedengaling selendang sinaloka. Adoh ninggalaken bumi Cirebon, teka ning Gabus Gamel, tujuane bakal balekaken sabda penglamar. Balekaken sabda penglamar. Iya. Aja guyon kah? Aja. Wong Cirebon ora guyon. Wong Cirebon ku pantang kanggo ingkari janji, segala sesuatunya kudu ditepati kelawan apa sing dadi pangucape. Dadi penglamar mau arep dibalekaken kono. Iya. Sing dadi penyebab lan sing dadi masalah apa kono? Bisa ada kayak tahu bulat dadakan dibalekaken tuh. Jarekah paribasane beli mungkin kali banjir lamun ning gunung laka udan. Beli mungkin anak kukus tamtone anak geni. Beli mungkin anak akibat ya tamtone anak sebab. Lah, Bisane dibalekaken karena sampean ora nuruti kelawan apa sing dadi penjalukane Nok Ayu Ismayawati. orang nuruti. Ya. Penjalukan sing kayak apa? Loh, apa sampean kelalen? Rikala waktu pemimpin sampean meminang Nok Ayu Ismayawati, dua janji dua ucap bakal nuruti lawan apa sing dadi jalukane Nok Ayu Ismayawati.
Lalen sampean ya. Lalen. Gentong lanang sing dadi penjalukane Nok Ayu Ismayawati. Jalukan mau kan orang lumrah, orang umum bukan orang sejen. Padahal di zaman sakit keuripan jalukan mau berupa mobil ta, berupa emas ta, berupa sawah, gentong lanang. Jika kau jalukan orang lumrah cara kita sih. Aja salah ning pangandikan yang sampeyan ke sana. Wong Cirebon ora butuh harta kelawan benda. Wong Cirebon wis cukup kelawan apa sing duduhe kelawan sesembahane isun termasuk uga Nok Ayu Ismayawati. Cuman kun sing dadi penjalukane gentong lanang sing anak kacir-kacire. Gentong lanang sing anak kacir-kacire. Gentong lanang sing anak kacir-kacire jalukane. Apa kono? Iya, sia sing metu banyune kan nyatet ya. Apa kono? Ya padasan kunku. Berarti wong Cirebon iki ora secara langsung Padasan. wong agama kesangyangan kokon mancing ajaran agama Islam. Wah, Kurang ajar! Terlalu lancang sir omongane. keparet. Gentong lanang sing anak kacir-kacire. Wong gak wis gamel duwe agama dhewe, kenang apa? Wong sangyang kokon mancing ajaran agama Islam. Ora lumrah penjalukan kunku. Iya. Aja. Isun uga ngerti kelawan apa sing dadi pepakaman lan syariate wong kesangyangan kelawan diri isun wong ajaran agama Islam. Jareka wong Islam pernah ngandika lakum dinukum waliyadin la ikhra abidin langka unsur paksaan anandene sampeyan nuruti kelawan apa sing dadi penjalukan Ismayawati tinggal turuti. Lamun beli gelem ya gagal pernikahannya. Ya mau aja anggur kawitane, penglamar ku aja sampai diterima kayak kono. Kawitan kebelantaran sirake. Bulane sampeyan aja salah paham. Lamun rikala waktu mau sabda penglamar di saat kemudian dibalakaken dening sampean tentu sampean ora bakal nerima kaken ning kene dipikir kedua kali lamun sampean nurut tinggal turutana lamun sampean gelem tinggal turutana lamun sampean ora gelem ya wis tinggalaken Nok Ayu Ismayawati. Aja sembarangan, kari ngomong padu metu sirake. Maksudnya Sing aran harga diri langka ning tokone. Ning tokone, anak ganing sampah. Bisik. Arep apa sirake? bene kandane sing parak sambalena yaden sing ngarane agama Islam kelawan agama kesangyangan nang para basa ning sedroneng banyu karo lenga Ya. senajan campur ora bakal bisa akur pada karone agama kesangyangan kelawan isun agama Islam lamun tepung jodoh ora bakal searah lan setujuan. Ya iku cara sirah, durung tentu nasibnya wong mah. Kun mah pikiran sirah kayak konon kok. Pikirane. Karpe dhewe. Aja salah paham ya. Ingsun iki pengen menghendaki kanggone saling bersatu antara agama sampean kelawan agama isun. Lamun sampean gelem, lamun sampean terima tinggal turuti. Lamun sampean ora gelem, hayo tinggalaken Ismayawati. Wah! Aku kokon manjing ajaran agama Islam, ora sudi. Wong Islam pledang. Kau jagat lagi enaknya turu. Wah ya jam 4 bengi bleding lagi apa kudu. Kang, sampean aku ngomong sing terang sing jelas. Soke mancing ning ajaran agama Islam ku sing buruke ku sapa. Ngomong apa sih ranya kok guru ke keding. Kita ki kesangyangan di agama dhewe. Kokon manjing ajaran agama Islam ora pengen saking apane. Mungkin sampean wis suruh gabus gamel akeh sing pada melu dening syariat ajaran para wali ajaran Islam ning anane. Iya. Iki tekupai gambaran kanggo sampean. Ibarate lamun sampean kudu milih klambi anyar apa milih klambi sing lawas. Ya kelambi anyar sing dipilihku. Alasane milih klambi anyar priwen? Kelambi anyar kan mampu wangi, tinggone kan mewah, dipandang matanya kan hebat kelambi anyar Bang. Nah ning kene sampean bisa menyikapi agama Islam agama anyar agama penyelamat wiwit dunia tumekang ning akhirat mulane sampean aja nganti salah paham bisane sampean agama kesangyangan melu kelawan ajaran syariat Islam tentune dianggap agama Islam agama kang anyar agama kang bagus. Ya aku belajar sirah ditakai-takai kalau agama sirah aku pakai anyar ki. Koplok sirah ki.
Orang dunia perasaan. Agama Islam, agama sangyang. Aja dikaitkan masalah pakaian sirak. Goblok. Aduh. Mi. Anak becan. Astagfirullah. Mama, Sampean maning kakak. Mama nemek Wes. Terima beti terima wis ketinggalan bae doh. Dipenduk kena kenang Gusti Sinuhun. Kayak konon. Rokaken. Hei, Meneng, Lanjutkan. Ma. Rokaken bakal mantu lagi. Ayo. Ceka sirah beka. Sirah sekadar loh. Sirah beka. Aduh. Kita kok mantan mantu kok. Endra konon. Pengen priwe sirah ya. Isun terus terang beng ngomong. Jarakah wong urip kudu rukun bebarengan. Aja sampai gendeng cewengan sing bengen-bengen sekian ya sekian kudu dilakoni bebarengan. Nerima ya kudu nerima, gelem ya kudu gelem. Kelawan apa sing dadi keputusane Nok Ayu Ismayawati. Maka sirah pengen damai. Sirah kutuk panjing agama kesangyangan. Loh, Ayo melu. kok bisa mengkono? Ya iyalah. Kan sampean weruh. Isun duweni ajaran, duweni pepakem. Islam ajaran isun. Ya kun ajaran sirah. Sangyang kan ajaran kita. Kok kenapa maksudnya sirah? Kan masing-masing. Agamanya sampeannya sampean, agama isunnya isun. Jadi masalah perkawinan priwen. Batal. Batal. Ya. Kalesan wong Islam hari ngomong padu metu. Batal. Singkaran harga diri langka ning tokone, langka ning warunge. Sampean paham, sampean ngerti yen sing aran harga diri bisa kanggo dijual belikaken. Ning lebakin sampean kudu bisa introspeksi diri. Lamun wong wadon beli gelem sampean aja maksa. Aja maksa. Iya. Aja maksa saudara sirah. Bakal ajaran kita ki maksa. Bakal dipaksa rumah tanggale ora bakal bahagia. Terserah sing berarti kelakon. Kayak konon. Iya. Pada perai mungkurati bakal beli gelem. Suara yang kono pak, wis kelakon main ada temen. Pekatan maning jenda. Diterima ya pasrah kula mah. Kang, ladena nah iki. Menek. Aduh, kok penglamare. Terima beli. Mandi. Wit-wite godong-godonge. Nerima orang terima, sampean kudu terima. Ikhlas hati sing legawonya. Penglamar tak balekaken. Pangeran Rod Triman. Kini sudah di resiko nek. Sudah di resiko ya. Penglamar dibalakan sirah nih kene. Bakal tak perhitungakan untuk lawan Rigu ini. Dadi iku sing dadi penjalukan yang sampean. Iya. Ning penglamar dibalekaken sampean beli nerima kana. Lamun iku sing dadi pineja, bokat wis kudune sampean lawan isun bentrok tentang perihal agama ning waktu ieu. Kami para pinanganan. Isun. Ning kene papan padukan darah sing lega. Ogol pati bekal nyawa sapa kang pindu antara sirah lawan kita. Tekbokyaken lawan diri isun. Konon. Buateng tenaga rusaneng balung. Sapa kang bakal wih pinunjul antara sampean lawan isun. Konon. Iya. Kami anak putus sang yang gabus kamal. Wis waktu kelawan saat ya. Kerahkan segala tenaga sirah. Pinanganan ditumandangin. Kabeh kadang pinangaran. Inggih. Tuntutan dan kewajiban yang sirah. Tunjukkan pengabdian lawan Gusti Sinuhun. Tumandangi ya. Alamat saking gabusku. Kecamatan Gabus Wetan, Kabupaten Indramayu. Kang hati-hati. Kedaya sami saksen, kedaya sami abira. Mimine Anile, sarang mimine Windy, maka ngormati. Sarang Kang Kampret teketin, Kang Kampret aja ngelamun. Ayo. Apa maning kang bakal tulung sih? Binang kecuragan maya dewe.
Mimi dapat, mama dapat. Ayah dapat, mimi dapat. Sarang ibu Elsa ne keding yo mas. Basuki Sarang Mimi Iro keding. perjuangan ora lepas kelawan. Mimi Iro mama panitia sambung Hati-hati para elang pangeran. Kang waspada. Up, white, siap, wayang bos, adalah wayang keparat sungai, siap bos, ya sungguh lincah, siap, siap bos, siap bos. Mamaku bukan naksir. Mama Ulis menghormati. Bapak Waska sarang Bapak Toyone Gede. Bapak kalian asir kang hormati. Acolok digawe ngelamun. Tuane Alia Maju. sarang bok tuane kaliae gede. Sarang nang Abibe sampun ngelamun. Up, Ini salsa, ya, salsa kang awas, adalah bos, hormati. siap, white, siap, bayar, siap, parat Mama Samuri, semono-mono baik kamu. Eman lan saya. Hati-hati para elang pinangeran. Aja lenger. Hop. Kapos berat. Adalah white siap bayar bos baik bayar bos siap bayar bayar bos siap ada white Ini salsa Waya. lali. ayo sapa maning kang bakal tinutur awas adalah Minangkane Lenger. salsa colongan dewe. sirah keparat sirah Ajalok digawe nglamun. up minggir Anggur kan gawe gembira. ait siap adalah Ini bos salsa aduh matur kesurut. hati-hati aduh Beras maka ngormati. Pantang mundur maju terus. iyo Terus. up minggir awas up iya up iya iya bos adalah iya keparat sih hati-hati up iya bos colongan sirah buat kepet lainnya sih bangsat sih Hoi. Ayo. Siapa kang bakal ditinjul? Antar wong Sangyang lan wong Cirebon. Maju. Woi. Wah. Woi. Woi. Wah. Beli ingat. Tugal gulu. Taruh bel. Ayo. Wah, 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 waduh, waduh, ayo, naik, maju, Maju. Ayo maju. Iya.
Waduh. Iya. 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 Aduh. Iya. Iya. Aduh. Maju. Iya. Maju. Iya. Hai. Iya. Aduh. Maju. Iya. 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 Aduh. Iya. Iya. Aduh. Maju. Iya, ayo maju. Iya. Aduh. Maju. Ayo. Iya. Iya. Ayo. Mundur. Mamae dapa sing ditembangi sing hormati mimi dapa dewe amane Anipa bos meri dewe sangkur yang kawanan udak-udak dayang sumpi rasa edan penasaran yang durung laksana diri mamae dapa mimi dapa sarang kangkang pretek keding sarang bos perine keding mimi Andika aja lali mimi iro selawase bos beras dewe mamane dapa mimi dapa matur kesuwun gong sing paling eman dewek sayang dewe mamae dapa mimi dapa nok ati singanani ngomong aja lali selawase nok ati aja ngelomong sarang nok titine keding minangkane mamae Rian mimi Rian sarang nok kilane keding mimi titi minangka sing ananing Singapura aja lali selawase aja lali saumure nok katin sing ananing Hongkong
Bapak ini dapat mimi dapat Kecelali Selawase. Jengkara sing panggonan ora nanalian. Amirah nutugi lan nyumponi undangane sedulur tuane Amirah. Senajan Amirah ora weruh lor kidule dalane. Kecelali mimi dapat mamae dapat sarana Ditine keding sing anane ngongkong kang bayari. Cuman ya jare wong jaman bengen mau glek nuruti lampaning suku lan kedipening netra. Ya iya. Senajan Amirah lan Wauglek durung berulur kidule dalan kian. Tebanti. Ana paribasane jare wong jaman bengen jangan malu bertanya. Nah, Mengkone Nok ani kami nang kasing bos meri dewek Kecelali lokatin singanane ngongkong. Kecelali mimi ayu Selawase. mengkone bakal wong lelokatan takon kumantakan sedawane jelo kayu. jare wong tua mah sesat di jalan. Mulane sedawane aku bawa Apa mulane Amirah ning keneng gawa Wauglek supaya Amirah ora kesepian ning dalane. Ana sing dijak ngomonge aja kaya wong edan ning pasar parean. Ya iya. Mimi rasa denangkan bos beras dewek. Wong sing paling eman dewek. Wow, glek kuno, mone masing mau. Garapan ngomong, garapan beli kan. Nang apa sih? Ya mung ben bilang kena kayu ku artinya kulungane ku geli sebae temen kon kala kepegel-pegel Iya. Dadi Wauglek ku sing mau ngrimut ya. Sing mau ku grimut. Lamun anu mah garapan takon. Sing diarani takon. Kang kampret Mimi dapat mamae dapat nok atin minang kasinganan ngongkong sampun lali nok titik masalah wase. No kayu lagi wulan guri. Ayo jawab blek pada kondangan. Bener. Ya yo, bangkat maning kondangan. Durung suwe usoli 10 dinaan mah. Bener. Ngejak maning. Ayo jawab blek pada kondangan ning batur jeblenakan. Tak pikir-pikir ning ngoblek aran kondangan no kayu ki teman-teman. Apa sih no kayu ku beli kesirian karo bature ta? Mimi ira sing ditumpangi sing arepati Mimi ira dengan aja lali selawase selawase. Jala sutra lira parenta wong ayu si jantung ati wong dena pantes disawang. Mimi ira mama kuwu mimi ulis mama ulis mama panitia mimi panitia eman lan sayang. Kaya dene wong kadang-kadang lokatan melas. Melase ning apa kuno? Sing artinya melas biar wandan semono kaya no kayu ku beli kebuang-buang. Lamun ibaratnya nggak dibocah lanang kah? Nggak di pemuda kah? Sedina 18 kuali kuno. Ya mulane Amirah kan ngerasa wong single. Wong durung duwe pasangan.
Nang apa Amiro solot kondangan supaya waya ajatan ake bubuan. Ya dudu masalah kuwene no kayu. Apa sih? Sing artine dudu masalah kondangan. Mm-mm. Tangga batur mau wong sejen kono, ndelakaken kayuku. Wong ayu-ayu jur payu laki-laki. Masya Allah. Wuh, sing diwatiri kayak wong glek sing cilik-cilik sedina-dinane ngerasa isin dewek kanon kanok. Sampean mah ngomongnya mono-mono. Lamun Amiro yang jaluk laki sakin sampean wani beli gak kenal lanangeku. Ayah jemaning gati kena wong ada wong kene keburang-birang. Indanana sing gelem beli karo Amiro sing gembrot kayak kenen. Yakin nih nganok. Ake anune mah. Wah, Nun. sampean ku biyang impi apa sih lagi bengi ku wa? Apa sih ningan? Biyang sampean ku wong lanang kok gede-gede milik ya wa? Ayah karuan ya kita Ya mah. maksudnya sampean wis tua. Iya. Ya gede milik artinya kita tas tuku sawah tah. Beli Gede milik kita tas oli hadiah tenang. ora. Oli door prize. Pun iya. Pun oli hadiah gede milik apa sih Den? Yang maksudnya sampean yang tua, Iya. wadone masih nom. Kene wadone kelilipan apa nih gangan ya? Waglek. Iya nok. Amiro kundarani pasangannya sampean. Ayah wong madurung tentu ya Den. Berarti sing mau glendang-glendang ning kene ora krungu kana tangga batur ka Waglek. Ya beli maksudnya manok. Ya kita merasa kesiben konon kan maksudnya angkon-angkon aku apa wau ku. Iya dah kita adakan bedus ambon-ambon apa? Ya semene mau ora dibuang-buang ora mangganden. Ya semono mah adol wani tuku beli wani. Iya. Rugi yang jual dong ya. Anu kini nok. Priwe, Barangnya Bang? maganden kusing mau kung glendeng bae. Apa je Ada kono? dasarnya pengen ngopi, turun ngopi-ngopi. Masya Allah, tenang. Anak bapak konda, Bu, anak aja mama mati. kubu anom ade, anak mama ulis ning kene komplit kabeh. Tinggal keriling, mancing rekening kayak judul lagu Edan Maning. Wis. Ya lamun nanti makanya kono. Iya, ya cuman kan koningan masih ancang-ancang agak kagok. Sabar kok sabar. Dadi Waglek mangkenen. Bokat wa oglek rasa penasaran, rasa neng grimut beli karuan ning guri ndeleng Amiroh nyandang emang kenenan. Pertama, Amiroh ngargai awake Amiroh dewek. Ya iya. Karena Amiroh durung dua pasangan priweng carane gaet pasangannya supaya seneng ning Amiroh. Ya pada bae Amiroh gemaning-maning kondangan. Maning-maning gawa beras. Maning-maning duitnya 200. 200 senok bu. Sapa sing beli pengkeresen. Giliran Amiroh arepan gaet wong kene. Wong blok kayen buyut banteng. Wong blok Pokatan ana sing duda, ana sing bujangan, ana sing masih dara ngongkon mene. Pendaftaran tak? Ya Amiroh yang sampean memikir mono-mono ya jadi Amiroh pengen laki. Jadi lagi promo tau wa? Yari promo membeli nang. Ya mumbe artinya kakrunya temen konon kan. Oh iya Pak. Sedina-dina dongol maning bare boglek. Mangkelan maning gagate atis ya. Bu, tebak wene bu. Iya. Ya artinya orang nang ari wandan semene mah garap sepira maning. Dari semono moro dibuang-buang awa. Iya, Kok lamun mentek ibu. ya wa? Lamun uma wis wayahe ora Den. iya. Kinki. Istilah kalamun kinka tek pengadek segala galaki adol wani tuku nubruk konon kan. Iya bener. Tuku nubruk kedungsuk-dungsuk. Ya kita gawari semono mah ya beli elik maning. Coba. Aduh Mang Ganden. Anu nema Amiroh kuning kene rasane isin. Maning-maning nyangkinge wong tua. Beli kena lagi sesapu, beli kena lagi beberes ning kebun. Wis tek cangking bayong priwen maning sih. Iya. Wong Amiroh durung duwe pasangan, anane mung wong kien-kiene sing gelem setia karo Amiroh. Ya garap sapa manis ngino. Iya, ya, sing ngomong Woglek. senok kayu. Mm-mm. Sing awit cilik mula. Jarang bahasanya senok sing awit bapaknya senok, mboknya senok langka konon. Teki cilik-cilik dititipakan ning Waglek tulung. Unok ayu ki. Jarang bahasanya aja dianggap anak sejen, aja dianggap pemombong majikan, anggapan beja kayak anak mulanya Waglek. Jarang bahasanya sedina-dina sewengi-wengi tut muri ngatuti senok kubi tanggung jawab. Yakin Amiroh ngaturaken matur suwun sanget karo Waglek.
sing wis setia, wis mong-mong, wis baturi amiroh mendi bae, wis kaya amirone kamire apa sih karepe dewek bauglek tetep sabar. Iya. Cuman ya priwen maning ya bang, aja bosen baturi amiroh ning kene, kodingin gah. Ari bapak panitia ki mendik ini, Iya. mama kubu, bapak konda, mama ulis. Langka dongol-dongol. Laka dongol-dongol mau ning guri jenengan. Oh, wis ning guri. Wis ning guri, cuman kudurung mengarep. Lagi ngurupi duit, lagi ngurupi kenot. Apa kuswe? La ilaha illallah, sange ma panitia ku padug labruk bae, boa. Sendal Karo sendale. Ya wis mengkenen daripada wa oblek blenger pusing teklok. Hitung-hitung liren kayak Hitung-hitung liren. Wa oglek bokat pengen dodok ya mangga. Iya. Bokatan pengen berajojing karo amiroh mangga. Ah ya, ngilangaken pegel-pegel ya. Nah, wis sakin mah. Nun, mana sampeyan metani? Metani. Metani apa? Metani ketek. Mas. Mantem. Rombongan ketek tak kitane. Ya bu. Kan dari ngomong ya. Wis sekian ana jalukan lagu saking sedulur bintang ratu sing lagi ana ning Taiwan. Uga kanggo sedulur bintang ratu sing ana ning kene Buyut Banteng Blok Kayen. Lagune ajak lalen bengene janji. Ika sepure liwat pak. Iya, yang kok dingin. Lagi liren liwat. Enakan payah. Kok kita marep sore mari sandiwara rep ning kanan jelengkrik. Apa ndelang sepur? Ayo kanggo ngormati Mama Kubu sareng Bapak Ulis, Mama Konda, kanggo Bapak Haji Warno sedulurek isun. Wong Ranca Jawa. Diantosan Bapak Haji Warno. Kantun sabere mawon. Nggo panitia. Iya, Buyut panitia. Banteng. Ajak lalen kanggo sedulur Yeyen Bintang Ratu uga studiowan kanggo Kang Wawan. Harapan cinta beli kenyataan ora sesuai karo omongan janji semanis gula tapi nyatane dusta kakang tega gawe ati sumaran. Nganggo bapak panitia. Panitia untungan. Bapak Konda. Cinta akhiremu gawe larang batin sun hancur batin kesiksa netese banyu mata tuniba ora krasa kakang tega gawe ati sulara Kakak kano kapanitia no. cinta akhire gawe larang Miminezian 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 terus Miminezian Miminezian sing duwe Dubai Miminezian sing duwe Dubai Miminezian kesuwun Kanggo Mama Kubu, Mama Kubu. kanggo Mama Kubu Mama Kubu anom adek kanggo Mama Ezian sing duwe Dubai oke kanggo Bapak Konda Mama Ulis percuma tek eman percuma tek sayang
Minerapa sayang Minerapa Kakang Mimirapa wong liyan Mimirapa Harapane palsu Mimirapa cintane Mimirapa kula sing naro ati Mimirapa wong sejen sing dipilih Mimirapa terus Minerapa cinta akhirmu gawe lara barakallah Mimirapa batin sun hancur Mimirapa batin kesiksa Mimirapa netes banyu mata tuniba rasa kakang tega Mimirapa gawe hati saudara Mamalura karbanganmu gawe lara karban Mamalura karban barakallah Mamalura karban terus mengajak pegot ning dalan Mamalura karban Mamalura karban terus Mamalura karban barakallah kesuwun Mamalura iki Bapak Konda Bapak panitia Bapak Konda Bapak ketua panitia Bapak Konda Kanggo panitia Mama panitia percuma tek sayang Bapak Konda Kanggo mama bapak panitia kakang milih wong liyan Bapak Konda Mama Rapa, Mama Lurah, Bapak Konda, Matur suwun sanget, Mama Kubu Ade, kanggo sedulur yeyen, wong Ranca Jawat Bapak Haji Warno. Apa sih kakang kelalen, janji waktu pengen, apa kesiben, kakang Kanggo Mama Lurah harapane palsu cintane segitu masuki sing duwe banyu malu masuki sing duwe sing ananing Maluku masuki sing ananing Maluku masuki Kanggo Maluku akhiremu gawe lara masuki sing ananing Maluku masuki batin sun hancur batin kesiksa masuki sing ananing Maluku Kanggo wong Maluku janji semanis kula masuki gawe lara masuki sing ananing Maluku gawe hati sun Kanggo wong Maluku terus masuki sing ananing Maluku Maluku terus masuki sing ananing Maluku gawe kesik wong Maluku sama suki wong sing ananing Maluku wong Maluku masuki sing ananing Maluku masuki dalan Mimine Silemi Matur kesuwun wong Maluku Mimi Silemi sing duwe wilayah Mimi Silemi ada adem duit teh Mimi Silemi barakallah sedulur Kanggo wong Maluku Mimi Silemi Kanggo wong Maluku cuma Kanggo wong Maluku sayang ngok atine sing duwe ngok atine sing duwe ngok atin kakang milih wong liyan
yan nokatin Kanggo sing Hongkong Hongkong terus. sing Hongkong nokatin sing Hongkong nokatin Kanggo halo Hongkong. kanggo siapa Mama Anita bos semangka Mama Matur Anita kesuwun bos semangka Hongkong. Mama Anita bos semangka apa sih Coba. Say. janji waktu pengen apa Kanggo Maluku. Mama Anita Kanggo sini Mama semangka siapa Mama sih? Anita sini semangka Mama Anita ngasih Sing duit Hongkong. semangka Mama Kanggo Anita sini Hongkong. semangka Mama Anita sini Mama semangka Ati. Mama Ati. Mama Ati Bohongko. Mama Ati Bohongko. Cinta nih Mama Ati Bohongko. segitu. Kanggo Bohongko terus. Kanggo Bohongko. Asing nang Mama Ati. Mama Ati. Pengasi Mama Ati. cina sing Mama Ati dipilih Bohongko. Bapak Kanggo Konda Bohongko. Bohongko. Mama Rapa, Mama Anita, Mama Ati. Mama Silmi. Mama Ati. Mama Ati. Mama Ati. Mama Ati terus. Kanggo Mama Ati. Mama Ati. Mama Ati. Bohongko. batin sun hancur gawe kesiksa Mama Anita Mama Rapa janji semanis tapi nyatanya dusta kagak Matur kesuwun. Masya Allah Kanggo wong Hongkong lok biok mesti. boral-boral wong kenenku barang lagi ngelamar aja watir jejen Iya. ari ning buyut banteng mau wong ragem-ragem Sino ko rin jejen to. ya ning kana mah jejen Oh. ya ning kene mah Amirah maning Masya Allah pada kompak-kompak pisan Rasanya nayagane ragem, ya, nok, yang kompak ayat ning kene, Bu. panitiane aduh posisi Toli senang pisan. sopan-sopan kan. Nok? Sopan-sopan ya. Sopan-sopan. Mau gak Jejen, disuguhi pantai ya moglek ya? Iya, ning ya balon loro, Allah, Moglek. ning bapak konda, ning bapak lurah. Nah, Yen Den. aja watir bokatan pengen teh botol, bo Tenang. aja maning kun sebotol sekrat gajah tak turuti. Tepai je pajak. Tepai. Rombongan Burung ganden ka. semono bae ga mama lurai. Barang mama kubu nih jen aja watir jen. Mama kubu ngentokna sejuta. Kanggo Kanggo sawerku. kanggo sawerku. Kanggo sawerku. Iya, berang Ngentokna sejuta gayen anak apane sih? Ngomongnya ku. Ya kecil banding. Ya kecil banget. Cuman kayamku durung panjer. Tuh, ayo durung. Ah, botan ngarep ngarep. Iya. Sing. Ana apa sih? Nok? Ana wong sawer maning kan? Ana wong sawer maning. Iku gemeter lembut. Udah dek apa gedek ulah dek. Kedek-kedeken. Pun maning sendok penggemar pirang-pirang lo kayu ka. Bruk maning. Ada teh kata ke maning bruk maning gak tentu semua nu bisa dek. Usah kedek-kedeken. Dia ning gemeter lembut. Kayane mah. Nang apa wa? Embut ajak sekala. Bocah dek-deken. Wah, kaya mau gejala kulo wa. Gejala apa? Bidak kulo. Ari lur penyakit bae. Di koyo ngono. Kok nela ka belanjane panjake hari wong kene kenang kaya warsih mah. Sendok kayune ku dek-deken Iki kudu. delenganku si sesekelen edek-edek. Bakal numang ganti panganan dingin ya nok ya. Ya kok dingin ya. Ya yende. Amiro aku wedi wa. Ya ora buat sendok kayak lemes beku buatan kurang. Gini kan Buat Amiro. pakai kempong. Beli. Bokatan si kilek lemes bae. Amiro kan menekan karo sampean mambane alas. Iya. Iya ora. Iya. Amiro yakin menek bener beli sing kene ki angker beli sih. Ah, yang bubong daunya Pak. Sampean mah mulane gak bakal arep memiyanganku. Ganti informasi dingin ning Google Map tah yen ke dalane angker ta beli. Ya ora ina no kayu. Google Map taling aplikasi. Iya mau kan ya? Wah, Kayak belum kopayu kan ya? Aplikasi Ora ina garepan pemiyangku dodongan dingin diparingi selamat selubun selamat langkah alangan perjalanan. Ariku dek-dekan kenang.
Pugu Amiro kurasane ketek-keteken gemeter lembut. Tangane atis banget iku bawa rasaku wetek-keteken tapi sebelah ini mah anget tas gak cepet duit sih mau nih. Kodeng ganti Apa kuno? Apa kuno? Arti beli, Pak. Hah? Siapa kok ini? Tadi bener beli ya? Ning tengah-tengah wanang, tengah-tengah alas. Orang urus sing lor sing gitu leman gini tuh. Ijik sing blek kedak sih priben gini. Kayak mau beli kono, Pak. Angker kan? Kodeng enak. Kudu teliti. Teliti lah hati-hati Sing jare diarani mini teliti. Ya weruh mamba alas. Durung tentu sifatnya manusia sing wujudnya bener manusia. Iya. Lamun musa tetaten. Justru pun Amirong kepeg-kepeg. Mungkin kan dalannya kan angker alas. Iya. Jare sampean kongkon teliti. Coba gerayangan sing ngarep sing guri. Bakaning sampean mendal kok Amiro sing grayang. Maunya mah Den maunya malah pun kita sing mendaki dingin kita kin jantan penger apa sih ya kamper di sawah dibeli Aja mas, wah lagi becek. Lagi ngeceh-ngeceh ya wayang Los mana dianu digerayangi jare sing telitilan hati-hati digemeter lembut bahkan delang wong semono. Iya sikile jentiknya lah kasih Den jentiknya lah kasih bener tablikin dia ya berarti meluan bapane. waduh pak Ndelengaken apa sampeyan kuat? bisa ngomong Bisa ngomong. Den bisa ngomong dah bisa ngomong Bisa ngomong. Apa Jeh? embo Ngarani Amiro mah kongkon teliti. Ari dewe kebeli hati-hati kupinge. oh dengan dok Awit paning. Mene sampeyan sing parek. Bahasa Inggris. Mene sing parah. iya bahasa Inggris ngerti beli ngono ya Ya aku mau kah? Bahasa Inggris kana. ngundang kulit mas Nggih ngundang sampeyan. ya bisa ya Kalesan wong wis tuwa. Kalesan wong wis semono. Kula nek ning Mas! kene wae. Harap kula bega mas. Iya wis ga. Aduh, sampai kelibat Jeh. kok dingin Kok dingin mang, kok dingin. Arep ngerayu wong lanang dingin. Lah sampean dakdot bae kok sore ora sabaran temen wong komedi ya mah. Emak. sing ana regane kok wong turun Yo mus pen lah. ya dia orangnya di warak-warak dua kok Ya wis los. Sampean. pokok mas Tolinga Gusti Allah ku nyiptakaken manusia ki. Maha adil temen konon ya. adile Sing dadi adile. Ndelengaken sampeyan kelawan istrine sampeyan kah? iya Mau kah? Ndelengaken wadone kosi wandane semono ayu gembleng. Kosi wonge manis. iya Ari ndelengaken sampeyan. Raine. kayak bintang film ning TV sing lagi tenar kan Oh iya bener. Kayak bintang film bintang bener. film bintang film Bintang film Aldo bener. Aldo kah Siapa? Aldo kah Aldo. Iya. Oh ya kalah gantengnya kenang sampeyan mawa. apa maning sing kaya sing garepan kin dadi bupati karo ya ganteng maning ora kan ya Oh Luki Hakim. iya Bu Oh ya kalah wa. masih kalah Kalah kenang sampeyan. lamun kita ibaratnya gantengnya gini gantengnya segala-gala kalah ke gantengnya gitu kayak siapa Sampeyan ku kayak Al wa. kok lah lu bocah ya wong pengen laki ku sama kayak ngomong dadi kalah Kalah Luki Hakim gak kenang sampeyan. lamun bintang ka mau ka sing darani kalah ka japan Kayak Al sampeyan. ya iya ningan sing bintang film sing waduh kode dhuwur bagus Al Gede dhuwur. iya Bener. Al anu Aledul kah Oh kalah kenang sampeyan gak. Al Alim Siapa? Alim Kurang ganteng. tadi Al siapa Sampeyan. Sampeyan makaya almarhum wa. bener-bener kinang bocah nih buatan itu mah Al ku enak ya
Almarhum. Wonge bagus hari ngomong padu telepok bae lewat Prancis. Kau dingin kah? Wow, kleki ngerasa kakan tambuh sebenarnya. Tambu kelawan isun. Sing darani tambuh, orang urus sing lor sing dulu sing wetan maning ijikan plegadeg, lagi enak tetembangan sesenengan, sing dituju ijikan bladu sing garepan mangenti. Jare dewek ma isun ki lagi kesasar wa. Pesasar. Lagi kesasar isun ki. Isun arep takon ning sampeyan ki. Iya. Sing sebenere ki wis ning daerah bikin ki. Nah, durung weruh. Isun durung weruh. Lamun durung weruh desakin pada kita kan durung weruh. Ya no. Sampeyan durung weruh. Apa je? Senok bego ah. Takon apa kan ngomong apa? Takon dalan kita begerpan takon. Pugu dewek bae lagi kayak kami. Kami apa kan nih? Lagi desa apa? Kena ngoyog mingbang, celingak celinguk ning dalas angker. Bukat ku sakuan ku bedulu. Tutut. Dudu anu nih. Manusia bener cuma makanya gini. Apa Masa iya wow klekar manuni senok. Kungko wow kleke luru banyu sing kaduan. Ndelengakan senok niteni tingkah lakune bocah yen. Anu nema bocah bener ngono. Bocah bener. Beli kurang seliter, beli kurang Bener, 2 liter nih, beli. ning pakaiane, ning detik pengateke aku. Duh, Ya wis cocok hari mengkonon mah. Amiroe gawani, hari je kurang seliter mah amiroe wedi. ya aja. Aja ya. Aja kayak tukang suling ya, Lut. Aja kena tilang 700.000. Iya. Tukang suling atau Oli selot kena tilang pisan. bari ka ketemu bandingan nah. Masih urip bae bocah kuwe. Wis jagian sampean yang ganti panta. Nah. Aja ning kene-kene gatine. Mana ning anu kah? Bunderan mangga kah? Gatine sing atis. Bakal tekan kene adem kudu balik maning mana? Orang yang kabu sudik bae tanok. Ya ora apa-apa. Ya wes, bokatan anu karep Ya. kuaci geding ya mau genak ya. Kenoknya pesen kuaci. Kuaci teh botol, Fanta, Sprite, Coca-Cola. Tapi senajan wau black ninggalakan senok ning tanggung jawab be nok kayu sing hati-hati. Iya. Aja kang Bang Blojone ya tinggal dingin gini. Hati-hati mau Iya. Black. Ya wis. Wah, mesti wah. Hei, wenena. Arep endi? Hah? Arep endi? Garpan mono iku nang ana tempat aku. Titip. Nah, kaberan makasih sisan. Titip di botol biru ka, Pak. Petak. Botolnya biru, ngerti beli botolnya biru. Botolnya biru makan ikan. Mijon. Titip hitam titip. Mijon. Minyon. Minyon. Pada karo waktu bon. Ya wis, nok Titip hati-hati ya, nok minyon. ya. Ojo lagi mencaitan. Wis los, hati-hati.